Wes ngerti regane ta? Ngerti. Yo. Nyong. Rong puluh meneh, ngacung. Yo kene-kene antri asen. Rong puluh meneh. Padha lagi. Rong puluh. Dite mang ndi? Bos. Rong puluh, makasih sebelumnya. Rong puluh. Yo. Duri iki lho, Pak. Ndi rong puluh? Rong puluh. Hah? Jujur? Jualan apa? Turunkan mati kabel, Pak. Mereka free team, Pak? Iya, sama tab 10.000 aja. Sama ini 10.000 segini? Sini, sini. Tate kau sini. Kamu temannya Dita? Bukan nih. Dita, kenal gak Dita? Enggak. Dita jangan cantik loh. Bukan. Masa gak kenal? Bukan? Oh, bukan rombongan ya? Lagu rombongannya siapa? 10.000. Iya. Mangewu. Mangewu ne. Mangewu ne. Murah dhewe sak kabupaten, titipan tadi. Ane bu 70. Swita, saya 85. Gue ngelapi penak. Cak. 85. 40. 35, 30, selawe, 20. Ora nek gem 15-nya wis. Wah, ya nyos 10-nya. Ah, gune ngelapi kono ya. 10. 10. 10 10 10. Wis, gune ngelapi apa? Ya. Bojone kancane di Jakarta. Ah. Wis, gak lunga. Lho, lho kan nyandi ta kuwi? Tenan. Are rampung kok. Enggak iso. Ditentek yang kene kok. Yo njaluk bojomu no. Susu 35. Seminggu legine Pak di aksen lah iki. Ya, saya sangat perlu ya. Dulu saya suwe nih minggu lagi. Kurang sakit. Ya. Kurang sakit ya. Nih, sama nih 10.000. 10 mana? Lagi, terakhir lagi sih 10.000. Kembali 10.000, pasti ambil sendiri. Di uang emang. Ya, makasih. Mbak, bojomu udut lah mbak. Udut, udut mas. Mboten. Eh, koncok gue udut. Rek gas. Iki, udut itu beda. Lah, apa udut itu? Lepi kono. Gah. Wah, nyel udut kok beda. Udut ya di jamu kok. Harus disedot. Dapat randuwe. Mana bentek. Mangga ibu rek gas isi. 10 loro. Telu 10. Sangat malu, mangga ibu telu. 4 telu gelem kok apa-apa to iki. Mangga telu gelem telu kok lho gelem. Kowe ora kendel ketok gleleng arep mau ne. Agur menang gleleng tok. Ayo. Tanah iki tak ya. Ya wis. Baduke yo ben. Portugal ne. Apa meneh? Ganti. Isolasi ne, Pak. Isolasi. Selawe 20 15. 5.000 yo. Loro 10.000? No. So, 45 ya? 10. 30. 40. 45. Pas ya, Mang Itung. Mangewune, solasi. Loro. Solasi loro 10.000 pas. Tak tunggal ya, tolong Mas. Ibu cek loro no. Kayak gue sesuk ya. Oh ya, tidak, tidak, tidak. Mang Ibu. Loro sisan pas ngono. Siji wae boleh. Semir sepatu 30. Kak 5.000 nyo langsung. Enak kuwi. Langsung tekke 5.000 bar ra urung yo ngenteni 5.000 kok. Aku ngerti gelagatmu kok. Anggere kok tolong guyang-guyu. Pasti kuning iki. Kowe pilih lagi gede ta pasti ke? Pendisan di bojo ra milih aku ngopo? Oh gandeng bojomu ya. Iya deh. Gandeng bojomu gandeng. Tawa iki. 5.000 2. Biasane papa to. Oh apa-apa to. Kowe wis apa to, Mas? Tak kira urung ngapal arep tak akali. Apa 5.000 ditendi? Mang Ibu. Mang Ibu 4 meneh. Ya, ada sebentar. Mang Ibu meneh sak adae. Ama kabar lho kira. Isi. Mang Ibu meneh papat. Plastik sik ya. Ya, iso 5.000 sapa?
Masuk 15. Ada yang kose. Nanti. Mangai bisa ada ya. Ya di gua ngono nek mau ada kok. Rasa gratis. Lama gede. Kuwi gede lho lak lak iki. Lah milih endi kowe iki? Lampune. Lah ya lampune kan gede lho lak lak. Lah tawa emang. 75. 15 witas eka 80. 80 35 30. 30. Hah? Jok. Ya nek karo kowe 30 nya. Wis ngerti regane ta? Ngerti. Ya nyo. 20 cah, nyo 20. Iki bos. Bos. 20 mana? Bandung. Bandung Lautan Api. Mana Bandung Lautan Api ya? 30, Pak. Iki Pak lagi naik iki. 20 mana? Iki 20 J. Jiko dhewe. Pak, Pak. Iki 20 mana, Ngacung? Kene-kene antri asen. 20 mana? Ada lagi? 20. Dite mau ndi? Bos. 20, makasih sebelumnya. 20. Yo, dhuwur iki lho, Pak. Ndi 20? 20. Hah? Jujur. Oh. Sama ne? Ya se. Barang entereng. Belum. 20. Cusa 30 sinten? 30. Ya. 80. Ya. 80 ya. Pas. Sawu, sampeyan nek urung tuku? Kurang mana? 30.000. Ya. Aku pira dhuwit? Oh ya, 20. Cewek-cewek iki. Kayane iki. 20. Anak sapa iki? Wedok. Ibune ta? Oh. Jalane cewek to, Pak? Ya anakmu, Bu. Padha mana? 20 mana? Tuku tuku terus ya. Sedi. Iki. Mas Teh, kelas iki. Wani pira ngono lho regane. Mas Teh kowe wani pira ngono? Kowe wani pira aku ngono. Mas Teh iki piye lho tak genake 100. Lho, 100. 100. Kowe wani pira ngono? Hah? Kowe arep ngomong ngene ta? Kowe wani pira ngono ta aku ngono ta? Oh iki kabeh ngono. Iki 6,3 triliun. Padha dite bank kenturi. Kantore nang kono bedan ngetan titik. Nang kono dikai anduk cilik. Ayo nyanyi ke mesti kok. Lunga. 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 Wis lunga nang nang wae. Pancen tak wet-wet kok. Langsung tak kei aku segan suwe sik kok. Ngono kan dipet-pet sik ora langsung dijujuk. Dikai ngono ora ya. Apa sih kau tengah percaya kuno? Waduh, orang seneng lah dijujuk gue nih. Yang gue seni-seni biye kuno. Ya rangen. Rangen Jaya. Wah, ganteng loh Jaya. Saya ganteng ya. Pengen. Ini saya yang pernah kecopetan. Minilah. Aduh, aduh. Wah, gantengnya kalau kamera barang ya kecopetan ya wani dan tenan. Rangen bu. Sopo. Si tahu. Rang patang swita saya ketang belum lima, patang belum, kalau belum lima, lima kebatan lagi, tolong belum, selai, rang belum, 15 bayar, malas, di Bandung Lautan Api mau di, oke, Bandung Lautan Api, masa pernah ke sana belum, mas ke pasar Kosambi pernah sana, masa pernah ke sana, beli kaos, dulu udah lama, kaosnya gambar kiri kawin, dulu udah lama, udah zamanmu tahun 80-an. Mau gue sih cilik dong, metu gue. Tahun bolong bolong di kafe gue. Isi iya menigi sih, ngono. Tahun dulu. Ngerti wae ketara kak ngono. Pengen ragu sih jatuh cinta karo mulu. Tolong mulu, selawe, rombolo 15 dah 10 uloro. Orang iso, 10 uloro. 10. Nah telur lah mungkin. Ini nganggo mikir para masa mula waton ngomong wah. Nganggo mikir kabeh nganggo mikir. Hei, hei. Kita cek. Rampan buakle tek-tek setrum di asin. Andep. Andep. Ayo kan? Hei, hei.
Woi. Tak balik kaya kaget ta. Kaget. Gerono jangane kaget kok iki. Kowe ngerti ngene bojomu pertama kali wastafir loh. Ya tadi je. Ora Mas. Nganten anyar ngerti bojone wastafir loh. Yo opo? Dewa. Wes, 20.000 dua. Ya, langsung. 20.000 loro tokke langsung dhisik. Iki apal regane kerep tuku sak. Siji 10.000, satu 10.000. Enak iki. Sok 30.000. 30 sik susah. Aku dodol kan mung tanggo sampe urip. Kan aku ora bali telek mindi. Sepenting happy. Pengen sugih ngimpi. Tuh ngatati landep. Iki loro iki. Selur tadi siapa? Loro. Siji. Ngatati siji, loro sama mau. Sik loro. Siji. Nah. Siji meneh, nih. Satu lagi nih. Satu lagi nih. Satu lagi nih. Sama susuk 10.000. 10 meneh. Entar. Satu lagi ngatati landep. 310.000 nyok. Rana. Ya wis, nggo sesuk meneh. 10.000. 10. Pisane masih enggak? Masih 10.000. Iki. Ya 1. Nah. 10.000. Ya 1 ya 10.000. Pakai kleset enggak? Ya, kleset, Bu. Aku ganteng ora, Mbak? Aku ganteng. Ora. Ora tak ya hadiah. Kleset gratis. Kleset gratis. Iya. Tak ya? Ganti yang lain. Belum 20 kilo. 20 larang ini Mas, mahal ini. Iya, juta. Buka kesek. Oh ya lali aku, aku lali. Tangan tangan malus ya. Ah, gue gak foto ora aku e. 70. 70. Ramota 70. Ya swita. Ya 50. Ya 65. Nah, 80. Otang pula. Lah nyoteng kesel Mas. Nganggo ngene iki lho. Dadi ragat wong. Anak ngono yo keju no. Lah kurang dawa nggak ganter ngono. Ditong-tonge ganter ngono. Dari. Sita. Sita. Sakit. 35. 35. 40. 35. Dah, 30.000. Tolong pulo. Ngaceng. Baca. Ngaceng. Tolong pulo. Tolong pulo. Rong pulo. Mas bojomu kan danon Mas. Tolong pulo ngono bojomu lho. 20. 20.000. Lah. Ya, kae piye? Mang, wong anyel gah. Ora iso tak dol sesuk delik ae. Wong nyang terus ae. Musuh Bandung 20. Ya dari Bandung sini, dari Bandung sini sini ya, dari Bandung sini. Foto, foto. Foto nih. Foto. Rambulah ya, dah. Rambulah ya. Wes. Bandung. Rambok. Bandung Lautan Api. Rambok. Salam buat Kapolda Bandung ya, dari Pak Cempelon. Salam bekerja, salam sejahtera ya buat Kapolda Bandung. 80. Anggota, anggota, anggota kaki lima ya. Manggolo itu edisi cemplon. Lampu ini nih. Besar ya Pak? Ya boleh, kerasa besar. Cuk bojomu cak ngene ya. Bojomu wedak ta? Banci. Ora. Ora banci. Ya. Sama-sama, makasih. Hati-hati. Sama mana iki, Mang? 30 nah. 30 nah. 30 nah. Rak kok Bandung tok khusus mau. Ora aku ganteng lah. Ora iso. Ora ganteng. Ganteng. Ganteng aku. Duwite ganteng. Iki. Jarane nang kene. Nang ndi ngono. Aku nu kae wong gawu lebu. Nah, 20 orang langsung ae. Dah enggak apa-apa wis ben. 20 bat. Loro. Kandang ini kok aku lagi kula bengi-bengi kok mbak yang toko celemut kula aku sama mana? Orang belum mana? Budi masih ya benang deh mas 30.000 belum mana?
Pasti ini dino. Telung puluh mana Jiso? Sawana satu gak beri ada lagi. Iki ada. Rong puluh eh, tolong eh, rong puluh eh. Oke eh. Satu oke ya Ben. Jiso telung puluh sama. Ayo beri kamu lo. Telung puluh. Pas ya. Sawana beri. Rong puluh. Beri. Nanti. Wah, kowe ta. Lah kowe dong ketok dong ora kowe iki. Sampeyan. Rombla loro mana? 20 batan. Ya murah tenanan banding liyane jauh. Rombla ibu mana loro? Buri. Wes entek? Nggo sesuk. Nggok kene sik. Kelangke, kelangke. Kelangke ya mau. Cek rek gas e dintake sik ndak keliru engko. Urut iki ya. Mak bojomu dut ta, Mbak? Ora. Lah nek dut. 1000 siji. Mak ya ora iso. 1000. 1000 Pak. Tantang ae to. Dure bojomu kemule sik ngono. Papat ke mule. 1000 siji. Yo. 1000 loro. 3000. 3000. 5000 telu. 4. Hah? Berat nih. Hanya. Terus kene dite. Papat kene. Papat. Dite ndi? Ah, dite sik lepet ning barang kari orang man yo nasibmu. Papat. Pas e. Iki sisuk 5000. No, berapa sik? Papat. Nggih. Papat nah, sing bar sik ya. Ora lho iki nek ra kula bengi-bengi ra mungkin iso iki. Kula aku nyang toko celemut jam 3 bengi soalnya jam 4 udan kok. Apa? Mosok maling mantolan. Ya ra mungkin maling mantolan. Endi? Iki iki mbayar. Nah, papat. Yo iki wis 5000. Wis 5000. Yo. Wis 15 apa? Barang urung ya. Yo. Ha. Ha. Mangane ana papat sapa, Ngacung? Buri? Pesen tak? Heeh. Bu. Pesen tak to? Wis. Wis. Barang nyang ya? Oh, yang ini hai, wah, duit yang celorot ya. Ya. Murah ya. Murah tenanan. Mangai mana yo? Mangai mana? Terakhir, Bapak. Ya, pas. Ya, habis gelap terbitlah entek. Pengno, mau ya wes. Cepet e. No, wes. Gerak cepat. Gerak cepat iki pasukan gerak cepat PGT. Dari bolak-balik iso mlebu copen, dari Amerika. Pulang nang Lebanon liwat Israel. 70. Tak seket. Sik tak seket. 55. 50, 30, 40, 50, 15. 10.000. Oh, 10. Ngacung, ngacung. 10. Sekali kancane Sumiati kae. Bangle plendungan. 10. 10. Barang nang 5.000. Ora. 5.000 kan dilatono wis. Gocek. 10. 10. Wah yo aja cah. Apa kula aku 3050 po? Ben. Yo dah loro 15 sawane, Ben. Enggak apa-apa, dah. Yo, dah loro 15, enggak apa-apa. Ben, enggak apa-apa wis. Wis ngerti kok yo kurang yo. Awet tuku. Lah ya tuku ta aku. Aku wis tuku. Ada plastik. Ya, 15. Ya, 15. Ya, ndine? Wah, laris tenan cah iki. Ra kita bawel-bawel lumayan. Ora mungkin bawel loh. Dek yang ngerti jenengan, Dek. Mana seluruh mana? Bawel dalam di wakil ra buka. Ya tak aku wis dikae di YouTube kuwi nggo urip ora. Ya, njagake cah. Padha mana? Tinggal 2 15.000. Sama mana? Iki. Iki petelot 2B. Iki lecile rung entek apa cah?
wedani atu kura. Ora to? Ora. Ya ndelok-ndelok tok ento ning aku aja tanggep ledek munyuk. Ya ledek munyuk. Nyo 35. Are namu gede ndi? 30. Rong telung batang 30. Dah telung batang selawe. 10 batang. Ngene. Selawe. Ali goro rigor, rong mulai betulu. Ayo rong mulu. Di YouTube anyar nih. Wis tok ngetik apa kok. Tambah sih di YouTube tambah nih. Gue pribadi wong gue YouTube. Telung. Rata gagas syutingan ngarep ngono sak gelem ngono. Tambah. Rong mulu. Enggak aneh. Telung mulu. Selawe. Rong mulai betulu. Hah? Boleh betul gue main aku gelem ya? Telung dino wae. Telung. Telung dino kok. Ya ngomong melu nyangen di dodol kan ngewangi digaji kok masuk gemang. Oh di hasil kok. Aku pikir aku mulai ngeres wae kok iki. Pikir senengane tekan ngendi ya Mas ya. Ale di bojo wetel wae wis senengane syirik ya. Orang syirik tanda tak mampu. Telung. Rong lo. Biatin Mas kok cemplan ndeladek. Batin daerah wani ngetok. Ini mangun wani ngetok. Kendel mangun kuwi. Wis kuli nomor-nomoran soalé. Pernah aku petuk nang ngono, nang ngono. Pedan ngitan titik. Oh, anu to. Mau petuk pedan ngitan titik. Ora kono aku rene kono nang ngono kok. Terus katon. Weteng-weteng kok. Lah kono udan tuh jamu tok. Ngono kuwi. Ora disedhot didamu tok, memeluki iki wetengene tok. Betul ta kamar ya? Kran, gak ora. Kosong. Kosong. Yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren sitak tak saka 80 selawe 20 15 11 13 14 10 18 17 mangibu mangibu ngono ki tuku terus petok tuku lupa didal biati sak juta nek ana sing gelem 20 ha yo 5000 Aki bolak-balik kan loro, bolak-balik lho iki. Pancen gede loro ngono lho plan. Ora iso. 5000 ngene iki. Ane namu gabitno kene sik ngono. Iku padha bete sik ngono. Ora gelem ya wis. Apa liyane? Pulpen, dopet, pake. Watu bajing. Ya lantek wae untuk bajing ora lantek. Ning andane mangune. Mangun Joyo, jenenge gleleng mangun Joyo aja wis. Eh, kaya garut kaca ta? Eh, kowe iya kaya garut kaca. Ning ra ono gapite ya. Rasa mabur. Iya. Mangewu siji isine iki pucuk tekan bongkot, buka sik. Ndak digronyang pucuk tok ya. Paru punjil to. Gua digronyang pucuk tok mintip-mintip. Dienggo pisan, sawit. Papat tembok, sawit. 5000 siji. 10.000 loronya, 10.000 telu, 4, 5, 10.000 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10.000 selesin loro, apa ya? Si ini tak, ini ya garis singkat buka apa ya pak? Selawe rambolo, 15, 10.000 mangebu mangebu loh mangebu 4 biji oh telu, papat nyo mang ibu oh, gak ada gak ada ini alah, itu juga ya, tak ada ini ya, mang ibu nih ya, gak ada ya gak ada mang ibu sini ini mang ibu nih sini, sini habis itu terus entah ya mas entah ya ini bisa berbalik apa udah bayar? Ya. Lalu di sisi. Belakang. Belakang, belakang. Murah kabeh. Tenan aku ora ngapusi. Aku ora tak ngapusi nek arek kepepet. Plastik gratis. Kepepet terus. Sosok kepepet sosok ora. Plastik gratis. Pendungno kaya kondom. Wis. Plastik gratis. Isolasi karo sisi 5000 langsung. Wilung ngono jian lho. Entak ya tak. Tinggal satu mana? Rai sini ya. Kene Bro. Ah. Si jengen tani kat mau tadi Pak. Ampun aku. Ampun e wong kabar. Selawe kabeh, selawe to loro. 54.
Selawe lho nggo cagak barang. Selawe. Kok judi pat, judi barang pirang-pirang. Selawe. Ora daftarke sik langsung nyuting ngono. Pemasane aku mbahmu. Daftar laporan sih, ngono tak catet tuh kayak grup lo, grup itu bocornya pemburu cemplan grupnya ngono lo, sih kayak grup ini, ngono nganggu pajak rumah kamu, untuk YouTube menengang ler, aku le, bapak lah aku nara kayaknya kebongkar kape, isi saya, tahu lo, tahu lo, tahu lima, tahu lo, selawe, rombolo, 15, terakhir 10,000, lo tetap gelap nggak 10 kok. Rapo popen dengan seneng dia tuku. So gak seneng emang tuh gajah termasuk. 2002 mana? Ya. 10,002 mana? Ben, so bosan kayak konten gini, so kayak film ngun ya, film pendek do masih kok ya. Nah, ramah apa ya sama mana? Pulau mana? Wah, enggak ada jalan buntu ngun tenang ya. Wes sabar Mas Eko iki lho, kayu film pendek kayu ucup lho insyaallah ya, wes. Sopo ngerti ya? Kamane? Aku ndang no. Enggak perlu kok keliling dunia ya, aku dodol kono YouTube. Aku bati loro, bati iki bati YouTube. Ya kali ya. Ya tine pojan nganya cemplon ya pinter ya kali bulus. Lah padha dak kali. Akal-akalan jeneng. Padha pinter e. Eh gelem pada gelem karo apa? Apa jenenge kancane gelem? Pepet tembak. Shoot. Ganti sik Mas. Nih tangguh gayeng-gayeng nih ngono pasif bae guran ya. Kat mau pasif bae. Nih gua dia. Nih ning pertanyaan. Kat mau guru pasif bae. Meneng wae rata duse ya. Tak cerita ya adi aluru. Bisa bedak pertanyaan kudu kok sik meneng ae. Oh, bojoku jenenge yo. Sumati. Sumati. Sumati josnya. Sumati. Jos, murid. Pak Cemplon. Hah? Oke. Pak Cemplon. Oke. Gandos yo. Wong ngomong piye? Pak Cemplon jos. Oke, jos. Jos. Oke, jos. Apa gawe kowe? No. Apa gawe lho? Iya. Apa gawe kok jarep lho. Iya, mong yo. Lah iya. YouTuber mangun jaya. Jos. Eh kopi yang emang ganteng ya karena bujina bujina gimana teng mateng rong minggu mangun jaya jos Eko Prima jos Eko Prima jos wah ora YouTube pun jaluk di sini sini ah YouTube rau dua nyoteng ram biaya lo jaluk aku bamu emang kamu ya tak dungae kabeh wae ya YouTube kabeh sukses. Amin. Semua tak dungae Mas, aku mau gocek ya Mas ya. Soalnya kata-kata rada kasar itu mau gocek tok ya. Kuwi tanda cinta Mas itu ya. Iya. Kuwi tak dungae bojomu tak meteng ya. Hei, wis tuwa ora Mas. Lah meteng sewengi. Ora. Ora iso. Ora. Oh ya wis nek ngono. Ora nganti dalan ya? Masa nganti dalan ya? Lah kan biasane metu ngendi? Metu dalan. Lah iya. Wage karo gerji tok lho. Wage. Iya, oh yang kemarin, oh bapak yang kemarin ya, oh yang kemarin di itu iya. Mas di Petan itu, iya. Yang fotonya ada tuh ya, viral pak dia, yang dari pegawai ya, PNS ya, iya. Belum pensiun pak, belum pensiun. Antu karena nasib aman kalau dari pegawai sangat bagus kan tadi. Iya, nggak karena orang dino aja, kasih gitu. Orang dino, parah gajian lanjutan, jadi pegawai orang dino lah gajian, asal nggak sampean, dagang aku entek, lah gajian aku. Kasih. Gratis lho, Pak. Gratis 100. Aku cepet nih, 100. Jok muni gak gratis nih. Hei, hei, hei. Orang itu tukangnya. Berapa mana suara nih? Rang puluh. Wah, rang puluh, ya ampun. Oh, saya pegawai yang ngenang rang puluh. Lagi nyantil aku bakul kiri, panik telur lima. Pitung puluh lima. Pitung puluh, swita, seket. Petang puluh lima, bayar. Petang puluh, ini saya ini. Ini sepuluh orang mungkin garanya sangat ngewu. Masa lagi mangatus. Orang bisa, orang puluh. Pitung puluh, masa tak aku di kelas. Orang kelas adalah ganjaran. Sama puluh, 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 pitung puluh, swita, kari dia, seket bayaran. Ini seket. Ini petang puluh lima. Ini petang puluh. Ojo. Petang puluh.
Nah, no, 35. Nah, 35 ibu. Selawe. Kah. Selawe. Woi, tak pikir-pikir yang blondrok ya aku. Ana sing ngomong aja ngaco ngeceplang kelenger murah ini. Tak ceplang nganyel ke kan. Wis ngerti. Bojone senengi wong jare oleh ngene. Ha senengi oleh wae wong seneng urung tidak harus memiliki ya. Saya cinta tapi tidak harus memiliki. Ya, ngono ya deh ya. Tak dongake panjang umur deh ya. So kancane sak donya mati kabeh urip dhewe. Ora ndek kanca dengak-dengak golek starane bakul mati sisan. Itu. Lah kancane donya swarga nang donya dhewe ya piye sake. Itu lho. Tak 5, swita, saya ket. Udutmu Mas. Udut kok didamu tok. Aduh, aduh. Arep mlebu ngerti aku menggo damu udut. Itu tidak lima ini jadi beranyar ganti channelnya mereka kita bubat gabit itu yes channel yang bangun joyo eko prima dolan ado ngono iki kena cetone channel mereka bubat gabit 10 Pak gaji gaji oh ya 30.000 kenapa toh Pak makasih Pak salam buat ibu ya Pak ya tolong boleh ibu mana tolong boleh ibu mana? Budi, batuke yo ben, batuke yo ben, sopo, kita hidup yang ini sopo, jadi mana direkam yang ini, bocah, jadi ngerti si bos itu apa tuh? Aduh. Ya boleh-boleh saja Mas. Mas wah ora nang wong ayu dengaran biasane teng celurut. Halo. Mana? Halo. Hei. Dadah. Dadah. Sini. Jualan apa? Nurukan mati kabeh, Pak. Mereka free tim dah. Iya, sama tim 10.000 aja. Sama 10.000 segini. Sini.